maju bareng hati lagu Sekar Marom Indonesia. Joko
Putri Sarinate Putri Suri Pujaan Dewi Pujaan Dewi tiap hari Sok Dewi Betari diiringi lagu Sarinate Hujan deras kok turun
Kondes, Komet dan Andes. Kula. Kelompok, Des.
Ai. Orang ini pancen awak dhewe ra rasane trum panjenengan. Monggo suwun matur suwun tobat niku. Tersun. Ayo salam semet. Niki matur suwun mie. Mik apa? Mik. Ayo wis muni to? Kalau beruntuku mesti orang ngene sasa. Wah, Mosok kontol ning ngono. ih, gen aku ki nek Mas Pak Piet. Heeh. Mlebu apa? Langsung. Orang muni kupet. Ayo. Wong untumu ki ganjel kok. Ayo. Halo. Halo bos, ning bocah dhewe-dhewe kae. Sopo? Ora ero. Kenal apa ora? Ora. Padha. Disapa no wong paling dhuwur no. Halo bos. Selamat menikmati hobos-hobos. Good night. Good night apa? Good ngek, buka lawang. Buka lawang pancal gundul mujek ngono. Salam sewo. J. Foto. Pas. Foto. Untune kita Mas. Hah? Untuk diagreke ge weden-weden tikus. ya. Kurang apik kurang. No wes. Wes apik ta. Monku garing ya? Garing. Ayo salam sehat ayo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora semangat pisan kok kowe. Ribut. Ana sing nyauri ora? Baleni. Nek gak enek baleni nek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, gini lho kompak ini aku seneng. Lah iya. Ditungake. Muga-muga sing nyauri mlebu surga. Allahumma. Alhamdulillah awak dhewe ning tlatah endi kudu ngerti. Tah cebongan. Ayo. Nggih aku mau ning kono ya digigiti. Gigiti apa? Cebong. Cebong. Aku nguyuh tak celupno to, Des. Celup ngono kok lho terobong apa aku ya. Aku ya gek tumon pawangke sakti. Lah kok iso? Kok irunge sumpeli ngono. Endi? Kowe sumpel wahin. Dadi ora sida mandraguna. Mandraguna. Dadine digunakno. Ya, ki acarane apa, Mas? Acarane Apa ke? hah? Jadilan. Lagi leres nek jadilan kula nggih ngertos. Alhamdulillah iki cewek-ceweke wis do ngantuk kabeh. Nggih, bapak-bapake nggih ngantuk kabeh. Ngantuk kabeh awak dhewe gini kudu hari ini kita harus berikan semangat dulu. Semangat nggih. Yuk. Yuk penonton semua Semuanya. tepuk sakinah. Han berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Ayo kowe iso ora ngajak-ajak ora iso. Hormat gerak. Tepuk sakinah. Aku yo mogok ngompake kene. Aku tak jaluk penonton kene main bengok-bengok. Heeh, piye? Aja ngasih sepi. Heeh. Aku nek muni kono A. Kabeh Ah. mawon. Sik. Rewet kono kowe rasa milu-milu ae. Yoga orang ngantuk ya? Bego rasa. Ora. Main ngantuk wae. Adik ngene ya, Dik ya. Awas tapi aja namplong sirahe wong. Ngono-ngono ya. Heeh. Si ibu-ibu piye? Nek ibu, Heeh. kan ibu biasanya sukanya memasak. Mamasak. Ngono. Si bapak-bapak Ngono tok. jadi penak turu tok, Pak. Garik mapan. Ya dirangi. Kurang. Pokoknya semangat. Hari ini Pokoknya harus nganti mencret. Kok nganti mencret ngeden pol kok piye? Jare pol Aja. Ayo. Ayo Met, tapi. Sik enek sing bakul jas barang kok. Jas hujan ki kok ora semangat. Endi? Niki bapak. Ya gedek semangat. Bapak, saran-saran ibu nggih. Sing semangat nggih pun ngisi-ngisi kula nggih. Ayo. Piye, Bu? Iki ndang ayo malah. Malah koyo entut. Makpret Pokoknya wadik hari ini kita menghibur. J. Hati-hati ya Met. Nggih. Salto aja mentengah. Lah napa? Aku pas salto Pak glundung ngono Kowe kowe. jare pinter bahasa Inggris. Aku bahasa Inggris bisa. Jal. Kowe bahasa Indonesia mu Jawa? Jawa. Jawa. Nggih. Oke. Dirungakne nggih Bu Ibu. Niki adik-adik ampun ditiru niki mboten Iki duit to. endi. Iki. Lah kowe moto duwiten kowe. Wah aku nek ono duit matane melek. Heeh. Aku urung blas Des. Aku tak turu wae. Ayo. Pripun? Ojo balangi to yo.
dinai duit ke ora gelem kok pedo. Nggih. Ya, Ayo, kowe jari iso bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Heeh. Aku jawabane. Ya. Nggih. Ben coba aja, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesambutan itu. Oh, sambutan aku sambutan. Lah iya. Nggih sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu. Nggih mugi-mugi bapak ibu sehat sedanten. Njaluk duwike. Sing genah kok bahasa Inggris kok. Kowe yo. Aku sing bahasa Inggris. Aku. Aku ya. Aku sing asal bahasa Jawa. Oh, oke. One thank you. Krungu ora? One thank you. Matur suwun. Watakan khafatal falh fitan sanallahu Kok iso tekan ndi kowe? Mangke diganti perban. Saya kena ayo baleni. Nggih. One thank you panennya. Malah Sarang yo. ning wit. Sarange biu to? Iya. Ayo ning wit. Bedes. Win kethek. Dok. Ngire. Kok iso tekan kuwi lho? Ya nek ngire-ngire kancane pinter Ayo baca sejenak. Heeh. Nyanyi bahasa Inggris. When the world been over the phone, I love you for Meteng gede. Meteng gede. Meteng gede. Meteng gede. Aku kosong ngising. Kowe ora jelas nyanyi bahasa Inggris kok ono krasa ngising bareng. Ayo kepiye aku ora iso bahasa Inggris ae. India iso. India iso. Kejal. Heeh. Nene mangan salep Mati. Jare man salep yo klolot. untuk beli wanasan Oleh cung minten. Deoda marinasan Tak tutuk. Tak tutuk. Tak tutuk. Tak tutuk. Tutuk tak tutuk. Lek cuma dilek saino lek temi gitu legon lek sri Ngisore lek Jamidi. Yo mah disebut-sebutno jeneng kayak wong. kaya nek nyanyi sing seneng ya wis aku tak nyanyi iki dina iki ya Nyanyi apa? sing spesial no aja kae terus neni Wis ganti iki. nyanyine ganti Nggih. Matur suwun Mak dompete Mak. Nggih. Dompet kok kemresek. Lagune Dompet permintaan dari kawan-kawan Nggih, kewan-kewan. kawan-kawan Kawan-kawan. Baik, yang satu ini kita kasih dengan lagunya spesial untuk Panjenengan Doyong dan juga terima kasih uangnya yang dari kemarin ke semuanya. Tentunya hari ini tentunya spesial untuk Panjenengan Doyong. Yo, ono duit 20.000 mengarep moto. Tak cukup Indonesia yang selagilan matur sembah dan juga kami dipersembahkan oleh Panjenengan Doyong. Ane duit dibalangi kabeh penjuko inyo. Karena kene guys juga kaya Monyo. Iya, baik dan juga diambil dengan ini. Tentunya kamu ambil dengan motornya nama gayo. Kamu ambil dengan ini ada teman kita semuanya. Tentunya kita persani dengan ketek kita yang lagi mengambil uang. Tentunya katoknya kebrot ada kayak ketek. Iya. Ternyata sudah diambilkan satu persatu apa yang terjadi bola melambung tinggi apa yang terjadi ya melambung tinggi ada terjadi hai lambeku keder ayo cok ngono pokoke seneng ae main komen dan juga duit lagune lilo ya tak ref sik oh aku yang di bolo nyanyi saka Topeng Ireng wo Iqbal kudu nyanyi ya Iqbal nyanyi wo ora ono ayo terus sik ayo Bal rale aku sih jebare kono ya iya tak kasih lagune lilo mawon nggih ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara ayo Bal ayo Riko iya kok
Tresna Ibal. Ayo Bal. Muka tulus suci. Lagu wong tuh pengir ngono kae. Rambo Joko malah bobleng jani. Apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu. Ayo Najan apa jroning ati nanging aku rapi songo jati. Iya. Baik, untuk penghadirnya untuk panjenengan sedaya dan juga bersama teman kita semuanya bersama Putra Barong Indonesia. Di situ penghadirnya ada Lilo. Yuk satu semangat. Semoga itu. ya Manam Juban. Ayo. Iqbal sih Iqbal. Aku dhisik. Ya iya no. Apa wis ora kelingan sumpah janji silan seli. Ayo. Wis mati tok ketika nanging sliramu.
Minggir. Awes. Kok gatel pangan apa to ki? Pangan apa to ki? Adik, ayo. Adik kecilku suka kompol. Adik kecilku suka kompol. Dengan Mas Komet, weruh rupane koyo gedhe. Lagu petala ala Komet. Lagu malah lah ayo. Ngompol. Kopi pipis. Mampu aku gantian. Ini. Medino. Adik. Ayo gantian. Kok gantian padake apa? Sek dul sek ana apa di get-getna apa di get-getu apa di tu apa ye ana apa di get-getna apa di get-getu apa di tu apa ye wis mandeng des rumah. Lagu. Ya. Waktuku kecil aku gak tahu yang ilmu. Ku sentil aku kira pensil gak taunya pensil. Waktuku tolol aku gak tahu yang mongol. Taunya malah pistol. Tembak dor tembak dor tembak dor tembak dor. Anake wong endes mbok kek dolanan. Asline dhewe iki nek kon ngomong anak ya teges. Ayo lagu wis sing gurung jengkelitang met. Iki mainnya mburi iki dandan suwi to. Wis ben los. Hari ini kita los. Gentena mambengi we dhewe stronggo subuh. Wis tekan jam 4 to. Njaluk Bu, njaluk duwike. Ayo butuh sebele. Nek duit ngertine. Ayo saiki wayahe met. Saiki rada sakral sithik. Pawange tengah. Ora iso pawang kudu gelem. Ayo. Nggih, pawang siji nggih. Delok mikir iki kok. Sebab dandak. Salah. Ini pawangnya. Ini pawang. Coba para bangkar sortoyo. Ora kowe. Jago, marmono. Ilat Allah. Ana kang wujud kang silah kaya ngene. Didelok rupane wis ireng dumbleng-dumbleng kaya doro. Cukup mik. Heeh. Rasane wong silah ning kene mumet ora kedumang duit, Mek. Dong ting dong dong nong. Kowe iki ngomong padung dong. Ngomong Pak ora meneng wae. Kowe kuwi Bapak. Yo. Rumangsane. Tak delok-delok wis ngompol Komet. Mosok ora nggo pepes. Aja mumet, aja dipikir. Minum oskadon pancen uye. ayo kang wujud riko carane nganu wong sing paling sekti ayo ngono ngene tangane ngene ngono set mari perono saya kayak iya apa meneh rada apik gedang angin kotel lek di gedang lho yuk apa meneh iki wae karo salah iki kok ceritane kaya wong sekti banget ya wis ana wong sekti ngekeli apa kuwi jenenge gedang rodok semplak sithik blum ilat Allah Komet ayo yen pancen kowe didaya
dibuka keji materi kok malah oh sik Ayo, yen pancen widaya. Ayo ndak ditandangi, Mas. Iya. Ayo. Iya. Ayo. Iya.
Ayo. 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 Ayo tak semprit iki lho. Ayo. Iki syaratnya merongos sik udune, ayo. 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 1 2 4.
Asa
dadi ora. Ya, dadi orang Des. Sok dadi dhewe biasane.
Iya, enggak apa-apa hujan, ya musimnya hujan. Ya berkah. Ora kena berkah ya masuk angin. Ya. Ora apa-apa. Ora apa-apa, wong Iya. yo nganggur Sakit. gak enak body barang. Lara ki ngelangi dosa. Ya. Jarine yang ngono. Iya. Monggo lagu candhaipun. Sabar, iya. Sabar. Yo, Aku sabar. sabar kok yo niki. Sabar iki lho. Heeh. Cimbong tambah 100 tek nang goceki payung. Nek ora gelem tambah sampean rene nyekeli payung. Nyekeli payung, ora gelem tambah 100. Nyekeli payung iki. Iya. Siap.
kolong rawe rantas salar tutup rabas tuntas kolong mangkrung rawe rantas salang tutup rabas tuntas kolong mangkep rawe rantas malang tutup ratas tuntas kolong mangkrung yo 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 rawe rantas malang tutup rabas tuntas kolong mangkep rawe rantas malang tutup rabas tuntas kolong mangkrung rawe rantas malang tutup rabas
slirat dadeng ngambek sopan jae gandes lumesing sak solae nyoto lamun nang samake bibir sampur saja do tumapak ing padha Rama pancen dasar wasis ana di busana amembuwe luhur budaya Ulat ngoci wani sang lerena dadani beksa bae gandes luas ing sak selae nyoto lamun nyasemake miwir sampur tanjak rodo tumapak ing padha Nut wirama pancen dasar wasis angati busana ami buwi luhuring budaya yo oh silele oh silele